Halo guys, bersama pilot Fazio di sini. Kali ini kita akan menuju pulang. Suasananya kaudan. 2 hari ini kaudan. Hanya sahdu. Emang bengi ku gerimis kan? Grey bengi. Ayo. Sahdu. Aduh. Oke guys. Banjir. Loran banjir. Dataran tinggi ya. Ayo. Selak bengi. Oh, kisah mulai ya. Saiki kan kuwe gede. Nanti Rizky. Tulin. Gak lampune. Karo ya, karo. Iya. Iku lampune lho. Oh. Apa lagu pisan sepeda iku pisan. Meneh. Sik ta, mandek. Ya. Nicoyo ngono ya. Ayo. Tutupe Jumat to. Tutupe Jumat. Islami. Eh. Islami ya. Ora Jawa iku. Jawa. Ora. Jopo jero? Jero. Jero. Coba sumpek macet. Main gak sih nang main galicung. Kok Tak muter. dada terus ada timur. Tipis. Mana Mas? Kang niku arah tenggene Tuban pundi? Arah Tuban. Anda nyasar Anda. Lah arah Tuban, arah Tuban. Nyasar Anda ini. Boleh tua. Hah? Boleh tua. Ada. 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 Enggak mabuk kok. Ya. Ini enggak mabuk, cuma miring. Mabuk keadaan. Nyantai-nyantai dulu guys. Melihat jalan tol. Ya meneh sih nang pacet. Langsung ya lurus ya. Lah rene sih. Kaudan ano. Is mendung iki. Hah? Mendung. Mendunge sahdu. Api-api omahe wong. Padahal yo kaitane yo omahe yo biasa ae. Yo ngene iki ya. Terus dimodif. Iya. Dimodif dhewe. Mau dhewe. Asline taman cuma digawe ruangan. Terus ki wong nempel-nempel stiker.
Nang ngene kono, nang ngene ndi? Nah iki stiker iki. Iya. Stiker iki barang. Nah iki aduh. Sampai langsung 6 ya. Gak kurang ngake lah itu. Ngono cepetan. Enak itu sing efektif iku nempel nang ndi ya. Pokoknya sih nggak kena udan. Jadi gak gampang protol. Iki lho Memer Republik ini pas iki. Ndi? Iki. Nah iki. Iku anu banner iku duduk pamflet iku. Nah iya golek sing banner. Ora duwe. Terus sing banner terus di cantolno ning ndukure. Duwene pamflet kok. Oh itu pena mas. Bisa ada pena mas dan Penak mah. kosong dia nih belum ditempeli. Kowe sing apa ku? Kak terus wong iku. Bendino Semua kak terus. kate apa? Kalau lomba. Enggak stuck. Itulah cari gele. Tahu sak sale drene. Dodolan tahu iku mesti. Dodolan sare dele menisan. Lem ki wae sing mateng iki. Kok kuning-kuning. Ya, Gak dijebuki ya. Itu kurang pupuk yo. warna. Kurang pupuk yo anu. Mosok. Ele-ele. Wae Cilik-cilik. di. Jangan jenisnya cilik-cilik ngono iku kok. Iya, cuma tak delok emang kurang kurang api, Kurang gizi. kurang bunder. Terus dicepeng lagi mari. Apa nih? Ya mari nyemai pari kan. Oh, anu. Deter. Iya. Mari deter wis diincemno nang sawah. Guys. Yang ada yang biyen ben bengi liwat kene ya. Omahe Rizky ya. Nih. Wong bilang. Kok omahe kok. Ada yang ngerti omahe Rizky, ngerti omahe Zaina. Wong loro gak ngerti omahe dhewe. Omahe Lia karo Mojokerto kono. Waduh. Ada ya. Ingat. Omahe Edo karo Tatang karo. Awakmu omahe muwi saya karo. Karo, Karo. karo. Nek sing biyen ro, Biyen lan, wis sing pindah. gede MPS ro. Gue udah saiki. Caranya pindah mana soalnya? Ngkate babaran nih kok. Kan Bisa. babaran. Teng. Ah, jek suwe, jek sangulan kas. Nek. Mau lu ndase iku babaran. Ndase ono BPJS kok. BPJS akeh lagi. Yo Sing lu yo ruwatane. Pancane kuwi. Kancane iku. Arek ngelu. Ah tapi gak duwe Oh. tonggo kok. Yo aja ono kono iku. Kene iku Bangle iku jakake sing netral iku. yo nek sing netral dan wis kenal ambek tonggo-tonggo sebelah yo. Yo minimal tetep tangga sebelah aja ono. Muna aku kawasan merah jakake sing netral. Gonku gak ono.
Ono. Sopo? Yo ngene golongane sapa jenenge RT iku ya? Gak kenal tapi aku. Ya awakmu sing gak kenal anjen ora tau metu kowe. Akeh netral iku, cuma awakmu gak kenal. Yo gak pengen kenal juga. Lah iya wis. Tapi akeh. Aku lho ambek wong RT lho gak pengen kenal. Awakmu sing gak pengen kenal. Oh, bukannya gak ono akeh. Awakmu gak kenal. Iya, yo sebenarnya aku yo gak pengen mlebu RT-RT-an bareng. Yo urip nang alas. Enak, gak kenal sapa-sapa. Hebat. Ini ikut tekon nek kaya tagihan tok. Yo kanggone Pak RT kan ngono tok. Nek perlune moro, kae nek perlune yo gak. Dobol. Nang Tuban ada Lamongan Tuban. Iku mang arahe nang Tuban. Aduh. Kalau kamu disopo mang? Ora kenal. Hah? Gak kenal. Zainal? Ora kenal. Orang kenal. Ya mek ngono tok. Lah kok demen-demen ya? Udah bengkonge yo. Iku bengkong. Iku lho, cangkruk ning kono ya ning balkon iku. Enak. Kursi. Wah, jos. Guys, kita cangkruk di balkon sini guys. Nyore, yo. Nyore. Lah, enak iki omah iki. Jos sih. Ora enek bakone. Oh, iku lantai 1. Oh, buri mang ya? Ono ya. Buri mang ya? Ono. Nah, iki kayak restoran. Iya. Oh, iku ning jerone ono kafe iku. Wah, gudang. Ono koyo pendopone. Saiki aku wis gede. Mancing ning nggon rusuh. Ya. Mancing nang nggon rusuh. Lah sing resik nang ndi nang kolam? Heeh. Nah. Nang Finlandia harus sih. Bisa ndelok. Wong enak paling urip nang kono ya. Enak pol. Kono wong SDM rendah. Enak. Berarti adewe gak layak urip nang kono. Gak layak. Gak layak. Bukannya gak layak, gak ada duit. Yo. Wong Indonesia sing urip nang kono ya akeh. Tapi bojone wong kono. Dadi Iya. SDM melok kono. Piye carane entuk bojo wong kono? Yo, Bu. Nah. Wong kono orang bijuan wong kene bijuan. SDM rendah. Gorengane ngapek 5 Ngomong loro. loro. Cepet. Umum nang kene wis. Wis umum kabeh wong wis apal ya. Ing luar negeri kono ya diitung iki lho kok gorenganku ngene. Cepet. Batine kok samene. Wis mlebu data ya. Nang kene gak baba. Bapak goreng maneh. Dik. Bakole SDM rendah sing tuku ya SDM rendah pisan. Sing dodol iku gak lulus sekolah. Sing tuku Sing tuku maling. maling. Aku apa nane nonton vlog iku ya, nang gone gunung endi ngono ya, dodolan. So guys, hitung-hitungan kok dodolan iku amlek, ya aku tunggu yuk.
Lah nek ana wong tuku piye? Langsung dijengges 4.000. Yo, tak jeplake. Tapi dodole ning puncak deh, ning gunung tapi sing Boleh. pos piro ngono lho. Lah iki piye bakulan gak iso tambah-tambahan gak iso kurang-kurangan anggere jeplak. Konten nek iku. Ora asli. Asli. Lah terus ngedole piye? Dek kaget kan. Totale iku piro? 70.000 tuku gorengan nih. Langsung. Ini berapa harganya satunya? Terus bingung ditakoki. Teko 4.000. Teko 4.000 dihitung-hitung sama dia. Ini nggak sampai segini mas. Tiba gak iso hitung-hitungan. Gua ateli. Penek wong koyo ngono. Goreng tok bareng ngono didelek. Angger jeplak. Asem. Indonesia. Mbok gunung apa iku? Mbok gunung. Ono dodolan gorengan nang pos piro? Terus aku kabeh gunung saiki ana wong dodolan. Yang paling parah jane lawu. Sampe ana warunge. Tahu gak ono warung iki ayo. Lawu enak warunge nang puncak yo. Lah ya mbok yem ku ya. Warung mbok yem. Paling parah iku kan. Tapi laris iku. Ora warung karene tunggale ya. Ya rada larang gak apa-apa soalnya bawa barangnya ya angel ya. Nggo barange yo nguli. Nyewa poter. Oh beras sak rong karung ae ngoyo ya kan. Ngono ya ono ya sing gawakno ya. Daripada gak mangan. Ning gowo. Warung mbok yem ya. Kalkulasine oke deh. Pinter ya wae wong Gemblenge. lesu-lesu nang gunung pengen makan pop mie ta apa. Mbok ya meneh munggah ya ditandu kok. Tapi wis mati sih wonge. Wes. Kaya wingin-winginane kok nek munggah kok ditandu wong papat kok. Ya, pat. Dulu. Wus. Getno ae mek kok. Yo gak apa ta bocah iku. Orang ngerem belas ya. Sing mburi sih kaget. Sing bisa digonceng sing kaget cuma. Orang ngerem belas mek kok. Padahal Arek Rosi. belajaran. Padahal Rosi ya. Arek belajaran kok ana rem wedot. Nah, metu kok gang situ iku menggo nganan. Lah iya, sing ono anu se kebon jatine kuwi. Ono kebon jatine, ono kebon salake. Iki gang iki. Delok sih. Gang iki se. Karo. Embo. Iki koyoke. Oh iya ya. Bu iki itu Kurang gede. kurang Kurang gede ya ono, embunge ya. ya. Ya, masa iki ta? Coba aja. Oh, duduk ya. Kurang rono. Coba sisik lah. Duduk. Gak bener iki. Iki lho, bener iki, Iku Kak. lho kebone go ketok iki lho. Iki nek kene wadem iki sing jare iku nek buat kafe iku. Nah, iki wadem ning kene. Nah, ngisor kono kafe-kafe. Oh, wadem. Iki balik dhewe. Lah iya jane emang kurang maju titik. Lah iya kok wis ngomong ah. Kurang maju titik lewat kene. Sing ning kono lho gange Gopar mang lho. Iya nek iku mang kena jane. Oga nek dhewe pengen lewat kene lho kurang maju titik ya iku mang. Yo. Sing nggon adem kan sing tak omongno kan iki. Yo. Iki lewat kene kena. Gak iso. Asar terus ya dobol. Lah ini kena ya. Gak iso. Enak kok main aku kono adem. Iki omahe Gopar ndi? Nah, is lurus to. Lah ya omahe sing ndi Gopar? Kono ya, wis kelewat. Lho, pikir. Lewat agak ro. Karo. Gopare wis mati. Servis HP. Nah, tembus to. Tembus. Tuh.
Tapi kok tembusnya aneh ya? Kok tembusnya kene. Kudune tembusnya iku sing ngarepe sekolahan iku. Iki tembusin di sih. Iki emang gede iki. Hah? Emang gede. Ya main nganan mang berarti. Kok tembus kene, tadane tembusnya iku emang cilik sing ngarepe sekolahan no. Si. Oh, tembusnya Oh iya, kadoan. kono jane tembusnya. Saya main nganan berarti. Bang. Wah, enak ini. Cerah ya Tuhan. Suasana hari ini rada cerah, Gak mendung. gak patek mendung. Awalnya iso ndorok iku ngene iki. Ora Jane. udah. Pas. Nah, Wis ganti kentenge. suwe iku. Telung wulan kas iku tak buka yo. Telung wulan iku mau Sing buka iki buka. kayak apa ya? Pasar buah jarene. Hah? Pasar buah. Oh. Mah yo karo. Nah, jelas. Kok gede temen pasar buah. Ya yo, Bu. Pokoknya pusat perbelanjaan ngono iku lah. Nah, iki danau nih, Losari. Heeh. Iki danau Kencana Wungu, Tambah. tambak Kencana Wungu. Ini ki tekosi apa gak kelep iki? Yo ngale ya. Teko sing pinter renang deh. Teko sak pinter renang deh. Gak, tapi ning jero lemah ketokane gak. Yo ngale, yo gak gelem yo ngale tetepan. Ngale nanti ya, ngale nang omahe wong-wong ngono boleh. Gak iso. Kan nanti Yo mbok nanti. dia tetep ngale, gak mungkin. Teko suka iso urip nang jero banyu. Gak ning jero lemah. Lho, lemah kena kelep banyu e. Lho, iku mang suarane apa? Kodok dipangan. Ula. Ulo. Aduh, wis rada sat iki gawat iki moro-moro ngakan. Sanyu. Nah, iku wayahe. Itu rada sat iki. Kanyo nomor sama aneh meneh. Gaple iya.
Ini pemerintah iki. Kudune iku ketika sat iku sanyomu enek sing mateni. Iku rusake iku ya sanyomu nyedot gak ono banyune, gak ono sing mateni. Lu ceblok mateng-mateng. Oh muni yo. Nah, iku mili tagak banyune. Cek sih. Mili positif. Nek gak mili yo kaya mateni. Mili ya, positif ya. Mili ku. Mili, aman. Langsung lihat. Duh, mati yo. Wis bek berarti. Halo guys. Kita akan bertemu di video selanjutnya. Bye bye.